Sobat Ria dari Bayan ya kuwi anakmu gendong Ria Pamungkas lan Mas Jalu. Matur nuwun awit saking pambiyantunipun. Dadi yen nyengkuyung karo bapake wis ora tido-tido pokoke sakanane duwite nek kono-kono nek aku ya wis trima sak pawekku. Sing penting barokah. Amin. Matur sembah nuwun lan uga ngaturake panuwun ingkang paling umpama kunjung marang panjenengane ingkang winatuwing panghormatan ya kuwi panjenengane Bapak Jenderal Migit Triwibowo putra saking panjenenganipun Suwardi Bapak Kaluri ingkang wis kepareng paring donatur ngenteng marang hajate para kadang-kadang warga masyarakat Dukuran lan kalebu para kadang-kadang muga-muga lancar barokah tepuk tangan kagem warga Dukuran lan uga panjenengane Mas Agus Sutono putra panjenengane Suwardi Mas Dito Badrik uga kepareng uyung matur nuwun ora keri marang para warga masyarakat sing pareng ngaturake donatur kanthi suka lilani penggalih muga-muga antuk leliru ingkang sapraju jumbuh kelawan darmane sowan-sowan tanpa panyengkuyung para warga masyarakat ya kabeh disebut wong nyatane ambak pira bae teko adine yen pas ora ana ya pancen kudu prihatin tenan piye carane bisa nyengkuyung murih pagelaran Ringgit Purwa iki bisa lumadi kanthi becik lan lancar nanging yo kanthi sarana pambudidayane para warga lan para kadang-kadang panitia nyatane yo cukup nuwun iki kalebu panjenengane Pak Bayan Surahman Ketua Panitia Penyelenggara lan uga sinuyung panjenengane Mas Sujoto selaku bendahara uga sekretarise Pak Wuryanto lan uga panjenengane Roko Masih Hartono uga panjenengan para kadang-kadang lan uga ngaturake panuwun ingkang tanpa upama marang Mbak Watini saha Mas Budi Pekerti utawa Mas Panggih anggone wis kepareng nampa pisuwanku sak kanca ya nyicil ayem bakal arep wayang meneh ngono ya sarep putrane wis arep mentas lan uga matur nuwun Budi Tuminah Mambuhi raya ngewangi Mas Wanto ya wis kerja bakti resik-resik karangan uga matur nuwun ya iki nek jane panganan arep boyong karo Pak RT sapa Mas Marni arep nggo mantu Agus yo Jawa Yuda mantu mula muga-muga lancar samudayanipun matur suwun yo coba sing-sing nuwun ngarandana monggo slindro cengkeng kaya apa pancen wong wayang iki saking dene luwih angel kok ngono iya biyen iki jamanku zaman sing ajar-ajar iki lagi nyamlik ngene iki enek ngono bisa ayo saiki ambek wayang balik nokir iya kula saiki gawe ning penonton kuwi pancen angel ngono malah keporan ora rusuh suwe-suwe rak malah lagi bro lah iya sangka jengkel gawe penonton lho
nek perlu perlu balik balik dipikir dipikir wah kira-kira kira-kira tok wayang kewuan kewuan toke tok apa apa alasan-alasan alasan utawa utawa apa apa kuwi kuwi wedhon wedhon wewe wewe lelepan lelepan nang nang bujune bujune gawa gawa ula ula tenan tenan